Salam budaya bersama Turonggo Wahyu Budoyo. Album judul yang ke-49 Gubuk Astoro. Yen mataku kelingan gubuk kae yen takut lereng jagat kebak tulisan warna abang podo isih sayang jenenge gubuk asmara yen kae kanggo adoh tresno gubuk kae penladi wiwit biyen aku ora gubuk kae kebak cipta kawangi nganti kakak rino cakatan sajroning ati datang tutur saya ngerti aku kowe dadi garwa margo leren nek gubuk asmara matur suwun. Alhamdulillah, Cak. Ya piye? Awake dhewe iso sowan ana daleme penjene Pak Husen. Awake dhewe iki Partai termasuk tanggapan ning Irak lho iki. Kok Irak to? Padahal Pak Saddam Hussein. Pak Husen. Oh, Pak Hussein. Rada mengke-mengke mergo biasane lek nang Tayub